sedulur ayo padha ngaji mriki nggih enten wong wedok sing dipek bojo guru ngaji nggih wonten. Ibu nggih pun ikhlas. Ibu nggih pun lega lila. Sampun. Mun lega lila napa dereng? Sampun ikhlas donya akhirat. Ikhlas. Saiki ngene ya yu iki wong iki nang jero masjid tur iki akad kliwon. Cara hitungan Jawa kuwi akad 8 kliwon. Akad 5 kliwon 8 hitungan 13 kuwi ora sembarangan, kuwi aja goroh. Saiki pumpung kowe nang jero masjid tur akad kliwon iki tak nuwun sewu tak takoni. Ibu, umpama panjenengan niku ngepasi dadi rondo. Umpama ditakokno wong lanang loro, siji guru ngaji Jatiraga kene, nomor loro guru SMA Negeri 1 Saleh. Kuwi cara pikiramu sing mbok tampa dadi bojomu kuwi guru ngaji Jatiraga apa SMA Negeri Saleh? Non SMA Negeri. Kowe iki ayu-ayu kok ora kena digugu cangkemmu to iki. Lah kowe kok iso kok kedanan guru SMA ki perkarane apa? Bayarane kathah ngono. Dadi Tuban ki terkenal cewek matre ki kampung kene kuwi to. Baru tahu gua mah. Ibu, guru SMA kuwi nek karo bupati gajiane kathah pundi? Tak aturi pirsa ya yu, nek perlu dicatet. Umpama ana wong 4 periode kok dadi bupati terus alias 20 tahun. Gajiane kathah napa sekedhik? Gajiane Pak Bupati 20 tahun kuwi to, Nduk. Ora usah dijupuk. Gen tengok-tengok nok bang duwite rak setumpuk semene to. Kuwi wae besok digawa no akhirat. Nang kono digawe nuku krikil setugel nok swarga mboten cekap. Kuwi gajiane bupati selama 20. Apa meneh kok trimo gajiane guru SMA? Kowe nek wis tak kandhani ngene iki kupingmu do krungu apa ora? Mireng mboten? Nek wis mireng kowe paham apa ora? Nek pun paham sampeyan sadar apa ora? Sadar. Nek wis sadar milih guru ngaji apa guru SMA? Milih guru ngaji apa guru SMA? Wong ayu-ayu kok nalar dapure kaya ngono. Mula ora kabeh menungso kuwi besok nak mati ki swarga kuwi ora kabeh. Neraka ya ora. Fariqum fil jannati wa fariqum fis sa'ir. Dadi ora kabeh wong ki besok nek mati swarga kabeh ya ora, neraka kabeh ya ora. Aning kula yakin wong ewonan sing do rawuh nang masjid jami iki, kula yakin upama ditari, milih swarga apa neraka? Apa meneh kowe iki normal. Kula ndek dalu rak ngaji teng Jepara. Berangkat jam 3:30 menuju ke Jatiraga. Aku ki wis 3 dina ratus kok yu. Wis mutahe angger apek tak menyaki, angger apek tak menyaki. Aku ki kemotan pitik ratus kok ya.
Lah ana Rembang mau rayong mandeg sedelo petuk cah ra normal. Tak takoni kowe milih swarga apa neraka dul ngono apa meneh wong Jatiraga ki normal pancen nek kula tilah-tileki kula sowang-sawang sing do rawuh pengajian akad pagi niki kula mantep sedaya tak tingali Bu kabeh kok wis potongan swarga kabeh Allahumma cilik gede tua nom kakung putri kabeh potongan swarga Allahumma jane karek ngenti siji tok besok kono kuwi pantes apa ora kuwi tok nggih pantes apa ati wong ngoten sing do teko ki ya kabeh potongan suar karek aku kowe iki besok kono pantes apa mila kowe iki nek dituturi kiai do rungok lho ngoten kepengin pantes apa kepengin ora pantes mergo ana wong sing ora patek pantes sinten salah saton la yajiduna raihatal jannati wala yadkhulunaha lah sok dina kiamat kuwi nang akhirat bakale ana wong sing cilaka cara Mbah Kiai bahasa pondok cilaka cilaka mencit ki ya cilaka ning cilaka bakale ndek iki nang kono kilaya jiduna raihatal jannah ora bakal mambu gandane swarga apa meneh mlebu babar blas mambu wae ora padahal innal jannata la yujadu riquha mimma sirati alfisanatin swarga kuwi saking wangine lakon 1000 taun nek pancen aku kowe ora dadi wong sing cilaka tetep sing mambu lah kuwi kok ana wong sing ora patek mambu lho ibu jenengan nate tindak peken pasar pundi sayang Jatiraga. Teng pasar Jatiraga ku nek awan nggih ana wong adol sate nggih enten. Enten. Ibu nggih sok-sok ngliwati nggih bakul sate napa? Nggih, nek pun ngliwati ibu nggih mambu gandane. Mambu. Ibu ya terus mlebu nggon satenan kono. Potongan ora paten di duit kok. Wong wis roh rasane ambune wae durung kapara mesti nek mlebu iki kok bakal ana wong mambu wae ora apa meneh dadak mlebu lha wong niku ora akeh namung 3 golongan sapa ya an agwalu qati'ur rahimi sing nomor 1 wong sing nalika uripe ora gelem rukun karo sedulure kene ya ana mriki ya ana wonge ya teka manggon ngarep pemburi iki sallallahu Muhammad mula Kanjeng Nabi niku selawase mboten nate nukari wong ora gelem drengki karo wong ora gelem ngojahke wong kuwi Kanjeng Nabi malah nek dielek-elek ya ora tau serik ditukari ra tau bales Kanjeng Nabi iki mbok dielek-elek ra tau bales ditukari ra tau bales nate Kanjeng Nabi niku badha salat subuh. Salat napa? Ya ngeten iki. Delalah ki awake krasa sing greges, yakni mriyang. Kanjeng Nabi terus turun bareng donga. Bareng turun ngono Kanjeng Nabi rada suwe terus tangi.
bareng tangi ngoten ki ambeke mikir aku ki engko nek turun nondi parane aku ya turu. Padahal Kanjeng Nabi niku selawase mboten nate kersa turu badhe salat subuh. Mula pengajian akad pagi nang kene iki digawe bener-bener salat esuk karepe kula sampeyan iki gen ora turu badhe salat subuh. Mergo Kanjeng Nabi ngerti naumus sobah yurisul faqra. Jebule turu badhe salat subuh ku rata-rata marayangel nyambut gawe garis miring melarat. Nah orang ngandel Pak Kiai iki kongkon buka kitab Taklimul Mutalim. Nek engko Kiai Mahyan lek nerangke salah didoni cruh. Dadi kula sampeyan iki aja nganti nek iso turu badhe salat subuh mergo naumus sobah yurisul faqra. Turu badhe salat subuh rata-rata malah melarat. Kowe kok dagang kok bar salat subuh kok mulai turu mbok buka daganganmu sedina ku ndelalah ya ora ana wong nyedak. Upama ana wong nyedak ya utang sisan temenan tak kandhane. Lho kuwi Kanjeng Nabi mboten kersa. Terus ngeten iki kemul diselehno Kanjeng Nabi mlebu nok dapur. Jika gelas gedhi ngono yo ora cilik ngene iki gedhe neh. Ana ya terus Kanjeng Nabi ki mikir bareng jiko gelas gedhi dikei kopi 3 cendhok wong Kanjeng Nabi kan mikir nek esuk ngene iki jahe kan ora patek pas apa meneh kok aqua kan nek esuk ki ya umume ya lah ora ana ya wis ora ana ya wis aku ki mau ngojake ora ana ya ning biasane nek kotang niki ya ana. Kowe engko tak sawat ya, Nduk. Jika apa mau kopi dikei kopi 3 cendhok. Lah langsung dikei gula 6 cendhok. Pikirane Kanjeng Nabi wong gula lek urunan ya ijeh akeh ra ngono. Diudek oh tak kepro kono kowe engko Mas. Diudek klonteng ngono rampung terus jikok maneh piring ombo diwadahke wadah sego sak lawohe terus didokokno nampan. Lah ngoten niku Kanjeng Nabi terus nggawa metu mboten nate kongkonan Kanjeng Nabi niku mergo Kanjeng Nabi ngerti sayyidul qaum khadimuhum. Wong ku nek kepengin dadi pimpinane kaum ya kudu wani dadi pelayane. Sallallahu Muhammad. Barang ngono ki digawa metu. Lho ngono kuwi bendina. Akhire sahabat niku wong ya ora wani takon. Penasaran ki mbak. Kanjeng Nabi kok men kesuk nggawa bekakas kaya ngono ki gawa nanti. Setelah penasaran sahabat iki ana sing wani mengetutkannya. Apa mengetutkan? Apa sayang? Kok mengintili to? Kowe iki kok ya goblok sisa. Apa, Nduk? Lah mengikuti. Kowe kok ana membuntuti bareng. Wong mengetutkan wewe salah kok. Apa mau? Lah bareng ditotake jebul mlaku ngono faidan bareng tekan ngarep pasar niku kok menggo Kanjeng Nabi ditutke neh apa Kanjeng Nabi ki ndak ya bakul kaya ngono kuwi sahabat pikirane curiga jebule bareng ditutno terus nok pojokan pasar niku ana wong ngemis agamane Kristen wonge ya wis tuwa ndelalah ciri ora iso mlaku merga mripate wuta ngertos wuta niku nek cara bahasa Inggris kok picek to kowe iki kok panitia kok elek nalarmu ana wuta bahasa Inggris kok picek iki Pak apa ya picek kuwi ya aku gara manut lho ngono iku bendina kuwi didulang Kanjeng Nabi
mongko kanca ya ora kanca, dulur ora dulur, tangga ora tangga, kenal wae ya. Tik gaweane iki ora pegawe negeri trima ngemis. Lho kowe ngono ku lho. Ketok ayu-ayu ngene iki jajal pikiran. Sawene mulut badhe mulut ngantekake arep pemilu. Kowe tau ndulang bojomu ping pira yu? Belas ra? Belas ra? Mula aku sing mesti ngaji iki didepi wong wedok apa gedugong. Aku kini teni kok mbayai sampean titosi. Wong wedok ku angger raine kok bunder ser. Pipi kene rada kandel, mripat ora patek kadhup, irung ra patek mbangir, lambe ndur kene kandel, ngisor iki ya kandel. Mang tamatke. Wong wedok sing poreme kaya ngeten iki dikandhani mesti menengang ning dua bleke amit-amit. Aku kan paham ngaku ki setengah dukun kok. Engko natakan omah ngilo ya yuk. Lah nek wong wedok kuwi kok raine rada lonjong, pipine nek guyu deke, mripate nyuleng, irunge mbangir, lambe dhuwur tipis, ngisor tipis ning rada maju. Gualake, Pak. Ngungkuli pitul. Kowe ya aja menteleng nyatane ya iya. Ngungkuli 17 singkek kok. Aku ki sing mesti nek ngaji kitab kudu lijen kuwi malah ndredeg kok yu. Lah nek ora ndredeg aku ki jebule nek aku tamu lijen Kanjeng Nabi nate dawuh. Gampang-gampange mlebu swarga kuwi sing mesti ki wong wedok. Lah Kanjeng Nabi le wong wedok kuwi jebule paling gampang mlebu swarga. Angger siji salat fardhoha. Salate perdu komplit. Nomor loro wa somat syahroha, poso Ramadan nomor telu wa ataat zaujaha, karo sing lanang manut. Wong wedok kok salate komplit, posone tekun, karo sing lanang ngalah, omong sak omong karo sing lanang basa. Kowe iki lho mati sawaya-wayah swarga kecekel. Aku ki pomo mbiyen ditarik, milih dadi wedok kok yu. Nggih kejaba gampang mlebu swarga niku tak pikir-pikir aku ki pomo dadi wedok kan mesti ayu. Sing muni kaya tesimu sapa sih? Lah tek rayu tangane musus-musus cilik-cilik api. Lho, ngene apa? Lho sotingeng Mas, sikile iki ya. Lho, soting iki upama wedok ra. Iki ora aurat. Auratul rajul kan mabaina surra wa rukba, you know? Iki upama wedok ra luna maya. Wong kene ayu-ayu kok sikile kok dangkel gedang gablok. Gampang-gampangnya mlebu swarga niku sinten wau? Wong wedok ning ana ninge. Nalika Kanjeng Nabi kuwi Isra Mi'raj ra dibatiri malaikat Jibril to Pak Kaji. Nokono sing terakhir Kanjeng Nabi iki dijak ningali panggonan sing jenenge neraka jahanam. Kanjeng Nabi nembe delok neraka jahanam pun lemes, ora duwe daya mergo ngeti neraka melas. Jebule neraka kaya ngono kuwi isine nglambak rata-rata wong wedok kok yu. Ya Allah, ngantek Kanjeng Nabi iki protes karo malaikat Jibril. Malaikat, enten napa kok mono neraka kaya ngene kok sing kebaki kok rata-rata wong wedok? Malaikat jawab, Muhammad, kula aturi ngertos sing mesti wong wedok nu gampang mlebu swarga, Mat. Ning gini sakniki udah dibantingi nang neraka. Mergo wong wedok niku rata-rata angel ditata. Nek soal ngajine juara wong wedok niku. Jumat sore ngaji, Sabtu sore ngaji, Ahad pagi ngaji, Senin esuk tarekah, Rebo bengi pul. Ning ya mung entuk ngalor ngidul
ngedul ngetan ngulon ngeret kudung pamer seragam